harapan saya pribadi dan atas nama wakil dari masyarakat berharap supaya film yang dibuat oleh saudara-saudara saya untuk film pendek Srikaton Semarang Utara agar bisa terselesaikan dan sukses dan semoga banyak pecinta dan penggemarnya. Terima kasih. amin. Terima kasih Pak. Yuk. Pak, kalau badhe nyuwun pamit, meh madosi telet riyin. Ya, sing hati-hati, ora kena nakal ya ning dalan. Balik melaku lagi. Aduh, motorku. Ih, ana wong edan nih. Parah nih ya. Oh, wong edan nih. Parahan. Kowe iki rak salat mah tongkrong ning kene. Bas to, Bas. Wah, HP anyar. Oh, HP jelas to, HP nek omeh iki yo. Pera. Hele. Kasem iki cacahe wingi. Set. Aduh. Saya hero. Sorry bro. Filmnya sing telolet loro durung bar dadi isih nganu proses lah kuwi akeh kurange akune jarang ning Semarang terus ya apa meneh Nganu terus meneh nganu apa maksud dene cek turu. apa meneh Udan terus. udah terus Dukung. suasana mendukung bro udian terus ning kene dadi angel lah nek ame syuting kuwi telu sirae apa nek Soalnya pemainnya kurang lengkap. nah iki wis Akeh sing do kerja, akeh sing do sekolah. akeh sing sekolah balen ora pinter Sekolah ya drong-drong tok. iki kurang apa nek Mobilnya mogok. nah mobilnya mogok Akhirnya teko. nyurung iki engko ana videone ning kono ana nyurung mobilnya mogok apa meneh po Nah, kuwi kok sijine syutinge wong edan tak dadi. Sukses. Kuwi. ceritane Mandek. ana wong edane Tapi sayang tapi rak dadi ora ono sing nyuting rada ya ana sing nyuting tapi Rada error. Lah jurusannya otomotif masa kan nyuting apa nih? Aku ora ngerti men kali itu. Wong edane kesel dioyaki. Nah, mau wis syutingnya sepirang dina ya? Wis 3 dina, tapi gara-gara mau wis mobilnya mogok lah, udan lah, musibah lah ya apa. Bersabar wae. Sesuk paling 2 minggune bakal produksi meneh. Dadi iki tunggu kelas. tak ngolah sing iki wae, tak ngolah sing iki dhisik. Engko baru ana lanjutane. Dinteni ya. Oke. Piye nek awake dhewe golek telat wae. Iki tak kenalke jenenge sik ya sing durung ngerti ya. Iki apa sih? Iki. Gua kira sing iki. Gua kira jenengku Fatiko sing gawe film lah isi ngono wae. Ki bintang utamane ngomong. Farul Alamsah. Wah, Farul Alamsah main di Sekolah LPI ya. apa iki? Tak kira nang lapas. Ki sama ki jenenge Dion. Nomor sampeyan. Cekal di Sakati. Negeri 13. SBND. SMP apa kowe? SMP. SMP. Kayak buri. SMK Perkapalan. Wis, kapalan. Pitulimo. Sekolahnya sangune jangkar ya. Iki, Aku STMG telu. Oke, Lan. Apa ra STMG? Biasa sing diundang koyo ono STMG. Oh, STM telu, STM 3. STM telu. Jurusan apa? Jurusannya wah teknik sipil ra sombol ta, Bos. Sipil. Sipil ki sing lirong nih. Aduh, kowe. Sampai SMI. Kowe
Kita dulu ya tadi ya. Aku tipe Jepang. Kapan tuh Jima? Artinya apa ki? Artinya apa? Kapan tuh Jima? PLT. Berarti of welding. Pengawasan. Sipil ini. Apa? Salahmu di Beres 04. Kelas 12 kelas apa? Dulu. Oh, ki sekolah kubiyen ya. Oh, iya. Ki sapa kowe? Krisna. Anak sapa? Ayo, kolis. Anak sapa? Dia. Ora takon kok. Omongnya siapa disampaikan? Ojo, ayo lali subscribe, like, komen. Like, comment. Sip. Jadi ini bisa masukan gue dewe, pan awake dhewe iso mikir ki filmnya kurang apa. Akeh sing kurang sing asli. Iki bocah-bocah aktingnya sedo angel. Masalahnya jajaran. Nah, sing pertama kali. Iya. Larahan. Nah, Larahan. larahan toh. Kurangnya apa meneh? Tolong disampaikan di komen lah. Apa iso neng Facebookku jenenge Fatiko Raharso. Gambare wong jotos kayu ya. Kuwi men ketok sangar, coba kasih sih. Motore kok rayu. Oke. Jibok topine, Jibok topine jibok barang-barangnya iki adegannya sudah ditiru ya. Oh iya, nyampe ke nggo film sing anyar iki. Setelah nggarap Om Terlat Om 2, engko bakalan nggarap apa nang? DRT. KDRT. Kekerasan dalam rumah tangga dan perlindungan anak. Monggo jadi adegannya rada ekstrim, Tapi akeh lucune. akeh lucune, ekstrime iki yo jotos anak di bawah umur. Tapi ora jotos tenanan, Bro, tenang. Alat-alat juga ada tapi alatnya itu udah disterilisasikan. Orang ambon apa? Iya, kembali. Korban utamanya adalah borok. Ini sapa Farul? Utamane. Farul mengko peran utamane. Iya. Ceritanya kok deknen dadi bocah nakal. Dadi bocah nakal sing Malingan. ya sing ngajari maling terus wis pokoke rak genah. Engko tonton sing ning video sing ke film sing ketelu ya. Iya. Teror 1 wis rampung. Teror. Teror loro lagi Proses. digarap. Sing ketelu mengko filmnya jenenge tentang KDRT dan perlindungan anak. Iki khusus dipersembahkan oleh Bapak RW 05 Bapak Pilus. Kelurahan Purwoyoso, Kecamatan Ngalian, Kota Semarang. Iya. Dan iki sing film Terlot iki wis disemangati kalian Bapak Wakil Rakyat Kadar Lusman ya. Iya, Bapak Pilus. Bapak Pilus. Wih, Pilus. terima kasih atas dukungannya Bapak Pilus. Matur suwun. Nah, matur suwun. Saran. Kapan-kapan mriki mulih dalan di aspal, Pak. Iya. Kembali, Pak. Wis kok wingi rene. Oh, wis rene. Wingi rene dukungan karo film iki muga-muga cepet rampung. Alhamdulillah. Larahan soalnya wis pemainnya wis ngentekke martabak rong dus. Karo apa iki? Betul siji-siji. Martabake. Aja buka dompet, aja buka nganu kartu kowe. Terus apa nek gorengane wis entek 2 resep sak resep. Terus wedange entek piro? Ya wis kuwi. Tapi makasih kanggo warung makan Busri, warung emakku ya. Wis sudah menyumbangkan beberapa tetes air untuk kita untuk pengganti keringat yang menetes. Tetesan air jarang menyebut merek. Sejalan baru ngundang sate dok. Tapi Karo segone sak baskom. semangkone 8. Semuanya bolu nganyang gue. Tokok men Sebenarnya tak beli. Dalam sini 5. cek tak ngomong saya lho. Oh iya, sorry. Tokok men ditunggu aja filmnya bakal tayang. Ditunggu ya neng channelnya Fatiko Raharso. Oke? Oke. Sik. Piye nak awake dhewe kuwi internet bae. Oke. Sret. C A J G A. Lah kok iso A? Iki ki O. J. Baleni. C
aja G O go Macane? pitik. Lah kok iso pitik? Lagi gambarnya pitik kok. Waduh. Goblok. Ampun, Bu. Ampun. Kok iso, Bu? Aku ki bapakmu. Tak kai pertanyaan sing iso jawab. Tak kai dompet sak sini. Pertanyaannya adalah sebutkan 5 nama ikan. Aku Nah, iki wis sing paling aku dhewe. Alhamdulillah aku sing dipilih. Sebutkan. Iwak paus, iwak lumba-lumba, iwak teri, iwak Lah wong iki wak tongkol kok do guyu. Baleni neh. iwak paus, iwak lumba-lumba, iwak teri, iwak waduh, Ya wis kali gue. gagal maning, parahan.